Pancen. Piye guys, ki malah macet WA bum. Loh. Macet. Singkin ya? Macet. Lagi. Macet naik. Guys, tekan getas loh, guys. Iya, guys. Piye? Panasnya kok. Iya, bidan Mas sampean. Oh, ayo. Hujan jare penak ya wae. Ya wetenge gak penak jare. Lah iya. Aduh, jadinya apa? Makan. Ini panas-panas. Meski mendek sih soalnya anak urukan gak iso lewat guys. Pasaman. Gak iso lewat ya Pak ya. Kayak manas Pak, aja manas. Kok poso-poso manas kayak pacara apa piye leh. Look guys. Macet guys. Sengki piye lah kok iso. Inggris kene. Kayak dalan liya ya. Dalane yo ki ngono. Heh? Nek bare iki lak iso wis. Kenapa ki mang tak kenapa ki, Pak? Demake emang lho, tak kira Iki kan pendang kok sik bareng. iya, dadakan yo urung. Jen. Langsung guys, hei, gak punya nganu. Wong kan kono kalau sikit melok nganu. Guys. Wih. Wah, tambah nemen rame nih guys. Ini kan kanan apa? Wah, guys. Nek rene dino minggu paling. Yo, dek kae yo, Mbak Pita kae, mulai. Yo dino Minggu. Dino minggu. Wis lewat engko. Sedeng anu. Awas. Kenapa kok lek nang ngono kuwi? Apa teh koyo nang kota? Lah sikit numpake motore Mega Pro kae. Ayo iso. Lah motor wedok yo nang Naira lah dijip gone omah mang. Mbak ora cinjo. Motore anu lek. Motore sapa? Mertuane ya? Lah wong sikit senengane kuwi aku digonjani kae blorot nganu Mbak. Apa sama? Motor kuda. Motor GR. Lah yo lek kok. Kok iso? Guys, kita wis dadi iki dalane. Ngene emang perang-perang jam masine wis tak konggon iki. Oh iya. Itu lah nomak iki tuwung jenenge. Tuwung konti iki, guys. Ora sithik lho asine dalane. Ah, Pak. Dah yo. Sudah belum cekelan. Anu. Naik, menang naik. Cekelan yang gurih, Sen. Kok iso? Kon cekelan Pak Anu rangkul Pak D. Jan, ndak iso. Ndak iso kon. Kesen ki nek dikon kencana wong ngono ku ya. Mang paling kula Pak ngene Naira amblis mang lho. Ada wong anu nih, Naira ada uang motor gak ngono. Iya.
cilik ngono. Ndek biyen ngene tok dalane ndek biyen. Jare pita kaya enek mbak sing elek ngono. Tapi kok bar kuwi ya apik neh ngono. Iki wis elek. Iki cek akeh ngene iki, Nek. Pasti dawa. Gak ada kok bar iki kok. Corne. Saya tak berekne iki lho. Ketoke abene mak delok. Ya Allah, dalane es krim, Nay. Astagfirullahaladzim, lah wala. Oh, daki kok kurang saetik kok ora dicol ya. Ya. Kon golek danane Nay. Mangkane kaya di hati ngono lho anake Prabowo jere. Nek anggere kerah mikir. Oh, Iki jan kebangetane Mas, kowe jane anak sapa? Lho kok gak roh Pak kok Prabowo. Wala tebu ki sewu ukur tebu abang iki. Kapok aku mangan tebu lha loro kabeh. lah kowe kapok apa ora nek liwat rene? Yo Ora, nek numpak motor wis wong loro nyaman malah. Lha mak motor kan iso golek dalan. Dek biyen sekoku sampai mati, Mbak. Lah kayak berdedakno kae. Rene. Heeh. Ya Allah. Mesin. Masan mesin sing lagi piye? Gaji tapi saya gede. Urung sekolah kali jarene wis SD yo pit yo ning pasar. Heeh. Bocah SD. Nek saiki Kaya iki bayine mbontor saking mati guys kaya. kebalian. Iki kan budi kaya. Ya, aku ditutupnya Mas Hadi gitu nih dan itu belum mau tenang. Malah ndak kayak aku di sebelah omah dia apa? Ki dalan liyane ge enak, Nay. Aku bilang kowe, kok nek muter kono nyawi malah dalane anu neh. Kalek neh kok malah Kembali meneh. Wah, lah ngene iki sik penak pijer wit. iki lho jek mending dalanem, Pak. Ning Jambe ya. Sidike gak kok ya ora dicor. Kalau iki aku eling ning gone kancaku pas ning ane lho Mak ning Jenegoro dek ngene iki lho Mak dhisik lho Mak. Heeh. Ya wis ngene iki dandane malah luwih nemen neh kok. Masa kalian ya mesti mari. Oh, kalian. Kalian ini baju ramah sombong. Iya, jane anu ya, Pak. Iki lek dalan menak paling ya wis teko ya ora. Wes lah, Mang. Nek kira teko-teko perkara dalane kaya syahdu ngene. Paling mau macet kuwi. Endinge beduk. Ya. Ah, udah. Jembronggal. Kira akhir wis teko. Iki peteng-peteng bengi-bengi metu ngene iki ya wedi. Gak wani koyo Heh, duh. Masih kit lho anggere mulai iki lho, dek kae voline randu ngono iki mulai setengah 12, jam 12, sampai jam 1 ngono iki wani ae ya, Mbak. Malah weline bisa. Biyen malah ngene iki ngantek teko randu, guys. Jadi kabeh hitungane. Cek mending. Dalane ngene iki. Kene kae guruk neh. Sabar. Ya Allah, teko-teko. Kau kan numpak motor kono, rasa dulu paling. Aduh, assalamualaikum. Heh? Juta. Ya Allah. Iya. Kok kuwi kosong, Mak. Sing Kosong, sing kalau nguruk neh. Muntah. Pedon wil. ndang lek ana ning kono. Ndang malah numpak kono loro tekelan tapi Iya. Entah tenan dekne mabuk. Kok mabuk tenan kok paper dipangani mesti. Oh iya. Ketimbang es. Wes mendek saiki. Wes bah. Ketimbang es bisa. Malah anu engko. Malah om gogot. Sekelan wi. Om gogot. Aku biyen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iki mak motor wae. Dia cari 5 menit iki, Mak. Timis ke ana sik, Dik. Tata kursine gak kuat. Iya, sik. Iya, tata guys. Nah, dalan 6 kilo gak kurang apik. Dik biyen mah nemen guys, kabeh nganti teko randu ngono kuwi. Iki lho ora barbar. Suwi. Kalau Suwi. Guys ngantek anu. Loh. Orang barbar iki guys. Aku ning kene guys. Ngemper. Sumuk soalnya. Panas kok ngene ning rawa-rawa lho. Macet. Roro jam 12 asine mau teko ndek mang leh nang ngene iki. ndek mana kono setengah jam. Dalam. Ojo nganu deh, ojo ning kene. Ya duduk kene. Piye nang ora teko-teko iki piye? Bisa dolan. Aduh, dolen pisan kok kaya ngene. Tak tekek ning tas panas. Lah guys. Wes macet bar. Kondangan enek. Ngarep monggo jalan Naira terus jalan benak aja. Wes. Bro apa? Uy. Es krim. Ini lho Mak tenan sikile. Ngene iki nek udan ayo nganu gedembel nae. Sampean mundur ngene. Wes guys, muga-muga iki ora. Piye? Wih. Es krim. Es krim. Dalan es krim. Jam setengah 10 luwih 10 teko kene jam 12 luwih iki guys. Perkara macet ki jagonge wayu-wayu. Yo, jagonge apik-apik ya. Iya ya Allah, tak jus ngono ya. Heeh. Iya carane duwe jagung ini, guys. Mbah, aku gak ero. Ngene iki nek nanduri piye? Munggah ngono. Iya ya. Ora ora munggah dah. Wis guys, wis. Karek koma iki. Ayo, ini es krim. Ya ben cicik empet. Lah, ngene ora. Ngene mah sak diruk tok ya, Pak ya. Iya. Enak ya ning Lumajang. Alhamdulillah, jalannya wis cor. Lagi langsung Macet ket mang ora barbar nae. Ngene kok iso cinta ya Dek kae Mbak. cintane sekarang lepak. Malah nemen dek biyen. Guys. Walah, dek biyen ki malah berunggal-berunggal kabeh sak teko randu. Saiki no. Dalane ora ngene. Bar dek kae Pak Jokowi no nganu. Dicor kabeh guys wesan. Alhamdulillah selamat datang di Pas mau ning ngene. Logo Tuwung. Aku dek biyen dijak ning gone kita ki ora gelem ditumpakno truk cah ngono. Dukuh Tuwung iki guys. Wes alhamdulillah ya Allah Gusti ya Allah wis akeh omah. Ket mang ora enek omah. Angin wis seneng ya alhamdulillah. Heeh, wis gak panas. Ning kone mendang-mendung ning kene yang sepuan aseram guys. Iya ngeri ya. Itu lek panas. Iya. Iki disebut Logo Tuwung. Wes. Alhamdulillah. Yalah, omahe sokone nguri ya. Gudi ndangan. Iya. kayu tapi matang bro. Iya ngene Pak Lurah ka lho, jamane kae mbangune kayune yo ngeri kok gudi. Iya ya Mbak lho.
Guys, ya Allah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina. Oh, iki yo iki anyar iki yo an iki lho. Digedi. Kayak jati sitok ya. Yo. Jati ning omahku kuwi kurang gede. Kan gede sih. Giling. Ngandong ngawi. Boleh kelas sejuk. Yo bisa gempol rono. Gempol. Cukup jadi. Lah ya nek kene sejuk lho. Sejuk guys. Iya Mbak Miss, aku ndek kae dilewat lho. Masih keteng ngene iki lho. Lah kene kan ndek kae dolan elek sing iki tengah. Lewat kene iki lho, sing jeblosan ngene iki lho, sing iki lho koyo ngene iki lho. Iya iya. Nah. Meleset. Ndek kae sing ning ngarep guys. Engko paling yo cek macet ya mulai kuwi, bare jam piro yo? Aku tidak ada guys. cuma aku. Wah, Padahal awak yo sehat ya yo. iya. Tapi aku nek tidak wajar itu medun kudu aku dhewe malah. Tapi dikira kenal ngene ya. Kita buta. Pinggir-pinggir lagi. Hujan paling seru. Ngurung, kuna wae gitu akeh mau. Yo, sokone ngarimen guys. Bola omahe apik yo. Lah yo. Yo, celok Mbak Miss. Sokone gede-gede lho. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya, iya. Iki lagi kiri, Pak. Iya lah, ini saya tulisannya ngono kok. Oh iya, aduh kok kelem. Saiki sem jeruk ya, jeruk Bali. Ya ya. Mari.